Wong wileng sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi Adi Guramiji ingkang raking sithik mangudal-udal kalonakna ulun timbale mangayun Bathara Widayata kok niki kepareng wedok Adi Pramesti kanthi pundi kepareng lenggah prayogi ulun badhe ndangu dhateng Widayata swawi kepareng wedok Adi Pramesti Widayata kula wonten dawuh pukulun mestine andhateke kagiyating atinira sira ulun piji mangayun Bathara Widayata kawula nuwun inggih pukulun mesti kewala mekaten labet kula ngrumaosi bilih mapan kula wonten ing kayiwangan menika wonten ing sahandap cenela paduka Hyang Pada Bathara mila saking menika duh pukulun sayogi kepareng paring pidana dhateng kula manawi ta saking hagenging dedosan ingkang kula sandhang pukulun ora pisan-pisan mangkono kulup Widayata sayektine jumbuh kelawan nyakra manggilinganing kahanan owah gingsiring kahanan lan gumiliring kodrat ingkang kudu lumaku mengkono samengko wis ana tandha-tandha rusak ing kahanan Janalaka. Mula kang saka iku kudu tinambak srana tumedhak ing kanugrahan agung ingkang awujud ponang wahyu. Bathara Widayata kula wonten dawuh. Sira ingkang kejibah lan ulun dawuhi tumedhak ing Madyapada ngupaya panitisan minangka saliraning wahyu kamulyan. Duh pukulun pestunipun malih-malih menapa kula sampun gagapi wonten salebeting raos kula menawi kula kedah tumedhak dhateng Madyapada asalira wahyuning kamulyan pukulun lajeng sinten ingkang pantes dados wadhahing panitisan kula pukulun Kakang Narada punapi Adi anut pangandikaning Kakang Resi kados pundi menika pengaten Yayi mestinipun ingkang menang nampi kanugrahan menika mboten sadhengah titah nanging titah ingkang pepethingan dasaripun tinumbas kanthi laku brata. Awit senadyan kathah para satriya ning negari ing Madyapada ingkang sami gentur teki nyadhang tumedhak ing kanugrahan nanging Bathara Widayata kedah pratitis anggenipun nandukaken pamilih awit menawi weya ing panindak badhe anjog dhateng juranging karisaan menawi kanugrahan pulunging wahyu kamulyan kala wau dipun tampi dening tiyang ingkang sumangah sesungaran ambekipun adigang adigeng miwah adiguna tartamtu kamulyan ingkang kadarbe kala wau mboten kinarya kamulyaning para kawula alit nanging badhe kangge mblendukaken wetengipun piyambak lan nglimisaken latinipun pribadi. Lha saking menika Adi prayogi anggen paduka dawuh dhateng Bathara Widayata ngupaya panitisan minangka saliraning wahyu kamulyan kala wau kedah prayitna ngatos-atos. Widayata kula wonten pangandika ngedhawuh. Apa gegaranmu? Nggonmu bakal tumedhak marang Madyapada lan apa ana tandha-tandhaning kawula Madyapada ingkang gentur tapa? Sarta upama ta ana apa sekira kuwat dadi wadhahing panitisanira nggih Widayata nuwun inggih pukulun kula badhe miling-milingan jejangkung mider-mider malaya bumi kula badhe ngupaya titah Madyapada ingkang gentur teki mangun yoga brata saking pandugi kula bilih tiyang nampa kabejan menika menawi mboten saged nanjakaken kabejanipun sayekti badhe dados pangloro ping gesang kados pangandikanipun pukulun suduk mangudal-udal. Mila saking menika pukulun kula nyuwun pamit estining manah kula badhe nintingi titah Madyapada. Nggih, Widayata.
Maronten ana sawetara ulun bakal meminta marang pangawasaning adil Sang Hyang Padawenang Widayata. Sinaksmaya winaya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking layap liya pengaluyup sakedheping netra batin wis katarima pamintaning Sang Hyang Jagatnata kedadak ana wisik ingkang tinampi ana cahya sumunar gawang-gawanganing telenging wanadriyan nggih cahyanira panenggak Pandhawa risang Werkudara ingkang mangun yoga brata. Dadya mangkono padhang tetrawangan permananira Sang Hyang Jati pitutur alon wijining pangandika. Rayang nyambut gawe Dong wilaying Mas Tuna sidam sekaring bawana langgeng. Widayata kula wonten dawuh pukulun. Wewentian dawuh Sang Padawenang lamun ta sejatine ingkang wenang dadi wadahira ora liya panenggak Pandhawa kaki Bratasena ingkang samengko ngudi wahyuning turun kamulyaning putra wayahe. Maragake sira mudhuna Madyapada jajakana jero cetheke kaki Werkudara lamun ta wis pantes aja wigih ringa-ringa sira manjinga anggane si Werkudara minangka wahyu widayat ya saliraning wahyu kamulyan. Nduk Nunuri nggih ngestakaken dawuh Bukulun kula nyuwun pamit tak balang puja sesanti rahayu lakumu. Bukulun Narada kula nyuwun pangestu. Oh iya Ngger Widayata. Mangsa budaya Ngger pratitresna lakumu Ngger Widayata. Kayon kati yupeng angin sumyak swaraning karengyan samira romawur kulawan riris lumrang kandaning puspita
Titisonya tengah wengi lumrang gandaning akang abus pito lumrang gandaning akang abus pito wilahing Mas Tunasidan ulun waspadakake Yayi Bathari Pramuning kang munggah oning Junggring Saloka Yayi Durga padha winantu rahayu sawanira Yayi Batu-batu nuwun inggih pukulun nuwun inggih nis kala sowan kula mboten langkung namung pangabekti kula mugi konjuk wonten ing Arsa Paduka pukulun iya Durga ulun tampa talah Durga padha basuki praptani rahe permuni nuwun inggih pukulun sithik pangudal-udal pangabekti kula katur pukulun ya Durga ya talah wah layak tak sawang saka kaduan kok ketebang karo mutah-mutah jebel kowe Permoni nuwun inggih pukulun inggih menawi dados saking kagiyating penggalih Paduka pukulun dene kula ngabiyantara ing dinten menika pukulun Yayi Permunena wigati apa maragake matura pukulun mboten tarimah raos sing manah kula dene kula tinandur wonten ing bumi wonten ing kayangan Dandang Mangure dados rajaning para lembut dubriksa baju barat engklek-engklek balung ngatandak mongko kula dados pengayomaning para baju barat kala wau gadah sesanggeman kedah nentremaken wadyabala kula nanging pukulun dinten mangke kayangan Dandang Mangure hawanipun benter lebet kedayan saking titah ingkang yoga brata mapan wonten ing ngriku kula budidaya supados sumingkir saking Dandang Mangure wadene meguguk mutawaton gajah gelar bondan tanpa ratu pukulun Yaya kesalat ing daya pangaribawa kathah wadyabala jem setan tetekan gendruwe ilu-ilu banaspati ingkang kepanasen dening nganjalari kala wau mboten sanes namung titah Paduka panenggak Pandhawa kaki Bratasena pukulun kula mboten narimaken menawi wadya baju barat karidu katentremanipun dening Werkudara pukulun langkung-langkung malih dube kula ngertos menika kala wau Bathara Widayata mandhap dhateng Madyapada badhe njujug wonten ing Krendha Wahana salira Wahyu Widayat wahyu ning kamulyan ingkang Paduka paringaken dhateng kaki Werkudara batobat kenging menapa ing atasipun Bratasena menika damelanipun damel kasangsaraning para wadyabala jem ewa dene malah Paduka paringi nugraha kula mboten tarimah pukulun Anjabala Pandhawa ya gumulung mangungsir Sata Kurawa kambak Durga kula wonten Jawa pukulun sayektine anane Si Werkudara bakal nampa Wahyu Widayat ya wahyu ning kamulyan marga Werkudara wis nuku kanthi laku anggone mahas ing asamun mapananing telenging Wanadri tanpa nganggo hitungan dina lan sasi dasare dilakoni kanthi tumemen mula laneh yen to kaiden sidaning karsane Si Werkudara dewa paring nugraha pukulun kenging menapa pendak-pendak kanugrahan menika tumedhak ing Madyapada tartamtu dipun tampi dening para Pandhawa dalah anak-anakipun
Menapa paduka supe menawi paduka ugi kagungan putra ing mapan wonten ing Dandang Mangure. Dinten mangke kala Durgangsa ugi anak kula kepengin nyadhang tumedhak ing kanugrahan kepengin ngraosaken nikmating kamulyan. Mbok inggih wonten kepareng paduka pukulan wahyu widayat dipun suwun dening anak kula Durgangsa. Gencang ganjing langit kelap-kelap katon lirik gencang ing alis permoni kula wonten dawuh aja kaya mengkono Yai. Pepancening nugra tumraping titah iku wis pinetung kanthi permati adhedhasar panimbang lan panaliti. Ora mung agan ngawur ngawu gawar. Ya toh Durga. Sira iku tinitah dadi dewa panggodha lan pangrencana. Yen sira bisa mbudidaya kanthi panggodhanira, mbuh dalan ingkang sira tempuh, sira bakal ulun udaneni nanging yen to jeneng sira ora bisa mbudidaya gagalake sedyane Werkudara, sayektine sira kudu nrimo ing pandum lan anak ira Sikala Durgangsa batobat ngaturaken genging panuwun keparenga kula nyuwun pamit kulun. Oh nyat langening kalang nyalak lar pantam cartinom ler kegonang sun sorotetan padang Diputi kepareng Paduka Adi Guru Kakang Narada tumedhak dhateng Marcapada. Pareng Paduka kula aturi memanuki lampahipun Bathara Widayata inggih saliraning wahyu widayat. Lajeng menawi sampun umangsub wonten angganipun kaki Bimasena, Kakang Narada keparenga andhawuhaken pepali. Pepalinipun tiyang nampi wahyu kados pundi Adi? Menawi Werkudara sampun nampi tumedhak ing widayata inggih wahyu widayat, saklebetipun catur dasa hari, kawan dasa dinten, kawan dasa dalu, Kaki Bratasena boten kenging gepok singgol wanita, boten kenging cecaketan nadyan menika garwanipun. Langkung-langkung tiyang sanes. Mekaten Adi? Inggih Kakang. Lajeng menapa malih kepareng Paduka Adi? Menawi nyata Werkudara wasis waskita ngesti lan sampun supe bilih sejatosipun tumedhak ing wahyu kamulyan kala wau badhe mahanani tentrem tedhak turasipun Pandhawa Kakang. Ngestaken dawuh. Rini lan Rakanta Madyapada. Kula nderekaken raharja Kakang Resi.